Hei Ama-ama tangguluhe ana sekolah tukoto. iya yo kasih kaya reggae biar Oh ya kalau wayang rebuyar-buyar ngenteni matune jae duwe utang ora iso. Tolong dikai dalan mas, dikai dalan mas. Karo pengen kira-kira gor podo cukup asik-asik gawe susah begitu parko rupo Adem ora sadar gara-gara ana biaya timbang gara ning komat komen duwe kamen ngombe rasa botol itu lewat biasa botol
dari matone Pedro duwe utang ora iso bayar dilewangi dalan karo dirapiri doroma padha cepet rupaku ora kenal pingin bandi gawe susah mending dalam videone lumayan aku medhot ora sekolah gara-gara ra ana biaya pingin manggur nang omah golek duit amet tengah muai sak botol iku luar biasa botol batang nembang darah kalau batang botol luar biasa kalau batang nembang ya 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 apa mau jenggol ana batang kono ama aku wis gede ana jagan darah peno deloyang buyar ngenteni matune Pedro gawe utang ora iso bayar direwangi dalan karo pengen dirapiri doroma bakal cepet rupa ke arah genah ini bakal meneng omah galak menang kuira botol botol iku luar biasa botol batang botol cari nambahi darah botol iku luar biasa botol aku ini penjara ama orang tenggolong mana ketanda tukana ama aku wis gede ana jakan darah peno deloyang buyar ngenteni matune Pedro duwe utang ora iso bayar direwangi dalan karo pengen dirapiri doroma kondo cepet rupa ke arah genah tinimbang digawe susah mending dalam video telu namanya aku medhot ora sekolah gara-gara ana Keringet Mas Hani. nganggur omah golek duit amen lampu merah sabut tarung botol luar biasa batang botol nambahi darah dengan batang botol luar biasa botol botol aku penjara Good.